Lho, ning Mbok. Kepiye Bagong? Heh. Tak sawang-sawang lho, Mbok. Iki ngono ketoke kowe kok radoke. Heh, piye yo? Bersedih hati, Mbok. Iki sak temene kenapa to, Mbok? Aduh. Piye yo ta Bagong? Ati iki rasane sedih banget. Nalikane aku iki mau nekani uleman sokone saka rencang-rencang, Bong. Lho, maksudnya piye, Mbok? Ngene lho, Bagong. Sakjane ya aku iki taun iki ya sing koyok-koyok kancaku kae, Gong. Tapi ndelalah aku ora bisa, Gong. Sik to, sik. Ngene to, Mbok. Aku gak paham gak mudeng babar pisan. Sing Mbok maksud iki kepiye ngono, Mbok? Ngene Bagong. Cintaku terhalang oleh satuan weton, Gong. Hah? Satuan weton? Iya, Gong. Mula saka iku aku sangat bersedih hati. Ndelalah nalikane aku karo kae, Gong, digathoke gak iso cocok. Mula saka iku aku bersedih hati. Satemene iki taun iki aku iso sesandingan karo kae pemuda kampung sebelah, Gong. Ngene lho, Mbok. Kepiye, Gong? Sing sabar. Ya sak temene ngono aku iki ya sabar, Gong. Tapi ki piye meneh pancen ya jenenge aku iki menungso kang lumrah. Ya duweni rasa kepengin, Gong. Maksudnya piye to, Mbok? Ya ngene iki ngene, Gong. Pengine iku ya kaya kanca-kancane. Nalikane iki ngono usume, iso melu-melu, ngeramekke, Gong. Walah. Ngene to, Mbok. Piye Bagong? Sing sabar. Pancen iki ngono ya urung wektune kok, Mbok. Kepiye to, Gong? Cintaku iki terhalang satuan weton. Aku wis kadung tresno, kadung sayang. Tapi nan iki ngene lho, Gong. Kepiye meneh pancen iki ora iso di kapake ngono, Gong. Wis ngene-ngene, Mbok. Ketoke kowe iki lagi bersedih hati. Wis kene tak cup-cupke sing tenang. Lah. Kok kepiye, Ndul? Kowe iku sembarangan, Gong. Gong. Kepiye, Ndul? Iki ngono kowe iku piye, Gong? Iku sebagai temanku, my best friendku ya ngene, Gong ya. Wis bola-bali tak kandhani, bola-bali tak aturi, bola-bali wis tak kandhani, Gong. Nek iku ngono pujaan hatiku, Gong. Nalabu aku mbok singkur, aku mbok piye ngono kebangetan, Gong. Sing tenang, Dul. Aku ngono satemene ya gak kepengin karo Limbo. Gak kepengin, tapi aku mau melihat dari mata kepalaku sendiri kamu berpelukan sama Limbo, Gong. Sabar, Mbok. Sabar. Pak Gundul, siap kepiye, Mbok? Mbok yo aja sing gawe sing ora-ora ta, Pak Gundul. Aku karo Bagong ki mau lagi nang cerita ngono, Pak Gundul. Cerita kok sambil berpelukan iki. Emange iki apane? Ndul Gundul. Piye, Gong? Ngene lho, Ndul. Limbo iki mau lagi bersedih hati, patah hati. Ya lagi merenungi hatine, lagi merenungi nasibe. Kepiye? Ngene lho, Ndul. Limbo iki mau cerita yang satuan wetone gak padha karo pemuda kampung sebelah. Lah mula saka iku aku iki ngono, menenangkan hatine, bentayem-ayemke supaya tenang pikirane. Ngono, Ndul. Ngono, Gong. Ya ngono. Mula saka iku ngono, Mbok. Ya ngono, Ndul. Ngono. Mulane didungokno sik. Piye, Gong? Limbo iki ngono, Ndul. Lagi kepengin karo kanca-kancane kae. Sak mestine ngono ing taun iki
yen satuane iku ngono padha-padha penake limbuk iki bakale ana ing pelamina ngono Ndul. Karo sapa? Ya tentunya gak karo kuwe. Iku kok aneh-aneh to Ndul. Ngene lho Gong. Bu, kepiye Pak Gundul? Tinimbango karo kampung sebelah pemuda kae yo. Digolek-golekke diitung-itungke kok satuane gak cocok. Iku tandane cinta terhalang satuan weton. Ngono ah. Lah mulai saka iku ngene. Iki usul lho ya aku ya. Usul. Ya boleh Gong. Ya tentu boleh Ndul. Lah ya boleh kan. Ngene. Usulku ya. Iki ngono pestine padha penake padha ngenahe. Lah ngono Gong. Iya. Ngene Mbok ya. Usulku ya didongakno Gong. Ya Mbok. Iya Pak Gundul. Tinimbango karo kae ora pantes jejodohan ora digathok-gathoke ya ora padha cocoke. Hal wong lebih baike karo aku ngono. Mesti baguse hasile. Mesti apike, mesti jodone ngono Gong. Oh alah, Ndul. Lho piye to Gong? Ora kundungan angin tenanan lho Ndul. Salahku iku ngantur lho Ndul. Lho kok ngantur ku lho Gong. Aku iki ngono tenanan kok Gong. Aku matur ya panane. Timbang limbuk bersedih hati lho. Aku yo kasake lebih baik lho Gong. Alok podo sama aku lho Gong. Pak Gundul, kepiye Mbok? Cocok ora? Yes, sepurane wae Pak Gundul. Lah kok urung-urung sepurane wae iki mestine ana sing ora penak iki. Ngene Pak Gundul. Yen pancen aturmu kaya mengkono tentune aku ora iso nampa kekarepanmu. Kabeh iku rasa atiku katresnanku dudu karo awakmu Pak Gundul. Alah. Ndul, kepiye Gong? Ngene lho Ndul ya. Senajan ya kowe menyodorkan diri. Tapi ki ngono nganggo perasaan lho Ndul. Apa Gong? Perasaan. Elah. Ngene lho Gong ya. Mengko perasaane berjalan sesuai waktu ya. Pasti bakal tumbuh ngono. Iki ngono kan daripada bersedih hati Gong. Lebih baik aku ada di sisinya Gong. Pak Gundul, kepiye Mbok? Cocok ora? Wis ora cocok blas. Iku piye Gong? Wis ngene ya Mbok ya. Disabar-sabar nang atimu, ditatak-tatak nang atimu. Ya iku ngono mau apa sing diaturke Pak Gundul anggap wae angin berlalu. Ya kanggo panglipur ing atimu supayane tetep kuat ngadepi kasunyatan. Kabeh iku ya tentune ana uji pacoban ana urip ing alam donya iki. Ya tentune awake dhewe iso sabar nampa lan nrimo kabeh peparinge Gusti Kang Maha Kuwasa. Bener kandhamu Gong. Lho ya bener. Angel-ngene ya elek-elek ngene iki ya aku tetepe salah suwijine putrane Kanjeng Rama Semar. Wis nduweni pangerten panweruh sing banget ambane. Kadhe wis tak sinaoni kabeh wis tak selidiki kabeh wis tak anggap apa wae ngono wau. Wis tak anggap kabeh iku dulure dhewe. Ya sepurane wae Ndul. Piye? Kuwi ngene Ndul. Kepiye Gong? Ya kabeh iku mau ora iso dipaksake. Yen pancen katresnamu karo sing limbuk iki duweni rasa sing banget gedene. Tapi kok sok balene ngene Ndul. Kepiye Gong? Yen mbok paksake, dipaksake iku nang mestine kurang prayoga. Prayogane kudune padha ngenahi. Alah Gong. Ndul, kepiye Gong? Wis manut. Iya Gong. Pak Gundul, piye Mbok? Yes, matur nuwun banget. Kabeh wis baturake kaya mengkono.
Tapi iki mau apa sing diaturke Bagong iki mau ya ana benere. Kabeh iki ora iso dipaksa Ndul. Senajan ati iku rasane iki isih sunyi sepi, tapi nan iki ngono ora iso nampa awakmu dadi panglipuring atiku Ndul. Ya wis ngene Gong. Kepiye Ndul? Aku tak balik daripada nang kene pusing kepalaku. Hehehe, pusing kepalaku. Wis balik Ndul.